Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumandu wonten ngasanipun para bunden, para pisepuh ingkang sampun lebda ing pamawas ingkang tansah kula peteni. Wonten ngarsanipun panjenenganipun para pangemban Satria Negeri ugi ingkang tansah tresnani. Wonten ngasanipun panjenenganipun para kadang muda werda ugi ingkang kula tresnani. Monggo saderengipun kula matur wonten ngasanipun sami langkung rumiyin ngunjukaken rasa puji syukur wonten ngasanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi mbok pilih samangke kula lan panjenengan sami rikalegan punika tasih pinaringan kesarasan saged makempal dados tunggal ngrawuhi menapa ingkang dados undanganipun panjenenganipun Bapak Daryono Ibu Suliem sakulawarga. Bila mekaten sholawat saha salam boten katalumpen wonten ngasanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tasih kula tenggo-tenggo sareng panjenengan sesapatipun ngantos dumugi benjang yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Saderengipun kula nyuwun agunging pangaksama awit kula kumawantun sumanaka madhep wonten ngaso ngantos sami boten ateges ngilangi tata trapsila saha subasita awrat mundi dawuh panjenenganipun Kang Mas kula Priyadi Tersani Ibayu Kustinah. Mila mekaten pikantos ing sedya boten kepawi matur piyambak wonten ngasanipun panjenenganipun Bapak Daryono sakulawarga amiji dumateng kawula pribadi kinen ngaturaken menapa ingkang dados pikantos ing sedya panjenenganipun Kang Mas kula Priyadi Bayu Kustinah sakulawarga. Pikantos ing sedya panjenenganipun Kang Mas Priyadi nika ingkang wos pisan badhe silaturahmi wonten ngasanipun panjenenganipun Bapak Daryono sakulawarga kaping kalihipun ngaturaken salam taklif mbok biding samangke panjenenganipun Bapak Daryono Ibu Suliem sakulawarga keparang hanampi kanthi lega-legane manah saklim taling panjenenganipun Raka Mas Priyadi sak keluarga. Ingkang angka 3 menika panjenenganipun Kang Mas kula Priyadi ngaturaken jambe suruh sak sele ugi sak ubo rampe sawetawis menika mbok bilih samangke boten sepinten aji kertanipun namung kangge hangraketaken anggenipun bebesanan antasipun panjenenganipun Raka Mas Priyadi delasan panjenenganipun Bapak Daryono sakulawarga. Ingkang angka sekawan panjenenganipun Raka Mas Priyadi kinen masrahaken putra kagungipun temanten kagung ingkang pun pepirap panjenenganipun Mus Bagus Samsun ing mbok bilih sampun kapasrahaken dumateng wonten ngasanipun panjenenganipun Bapak Daryono ing mbok bilih samangke minangka panampin pasrah panjenenganipun Bapak Darsono Sulisarira panjenenganipun Bapak Abdul Majid mbok bilih samangke bareng nampi kanthi birawane manah ugi kanthi legane manah mbok bilih samangke kula sak pangomjong Kang Mas Priyadi menika namung nyumanggaaken dumateng panjenenganipun Bapak Daryono mbok bilih samangke anak Mas Bagus Samsung mila mekaten panyuwunipun panjenenganipun Raka Mas Priyadi menika kapulih anggenipun anggula wentah menika anak Mas Bagus Samsung menika mengke nyumanggaaken dumateng panjenenganipun Bapak Daryono telasan Ibu sakulawarga. Mbok bilih samangke menika panjenenganipun anak Mas Bagus Samsung menika tasih kirang seserpan mbok bilih tasih cukup ing manah mbok bilih samangke mugi-mugi samangke mbok menawi wonten mriki
menika panjenenganipun Bapak Daryono kalih keluarga ageng mriki anggenipun paring pitutur namung kula nderek kemawon mugi-mugi saged ngemutaken anak kula lanang Bagus Samsung. Imbek bilih samangke lumados sing adicara pahargyan dawuh temanten sarimpit imbek bilih samangke sampun rampung panjenenganipun Raka Mas Priyadi ugi nyuwun pamit saking palenggan mriki ugi nyuwun donga pangestu sawis pangarsanipun panjenenganipun Bapak Daryono sak keluarga sedaya para tamu mugi ing samangke kundur saking mriki ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak wonten dongko tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten halangan setunggal punapa-punapa. Terus pisan malih mbok bilih panjenenganipun Bapak Daryono Raka Mas Priyadi ngaturaken agung ing panuwun ingkang tanpa pepindhan mbok bilih menika sepisan malih namung boten saged ngaturi punapa malih menika namung sakadar mbok bilih ingkang dipun beto oleh-oleh saha ubuh rampe sawetawis namung kangge anggenipun ngraketaken anggenipun bebesanan ngantos dumugi benjang kaken saha ninen-ninen manten kekalih anggenipun bebrian gesang. Mila makaten mbok bilih ing mriki kula boten pantes kathah matur kathah mbok bilih anggen matur menika awit kula piyambak tasih kathah kirang seserpan mbok menawi wonten klenta-klenten atur kula pribadi saha Raka Mas Priyadi sak pandherek nyuwun agung ing pangaksama ingkang sak kathah-kathahipun. Kula kinten sekap semanten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.